pisan ngisinake edi seswa iki jenenge tutute bertahanake siswa iki kumpulan taun enam pitung aturke walu siji wis dirasmekake edi siswa jenenge sing tasun ngadeg selawase aja pisan ngisinake edi siswa iki kenenge kutute bertahanake siswa iki kumpulan taun enam pitung aturke walu siji wis dirasmekake edi siswa jenenge sing tasun ngadeg selawase aja pisan ngisinake edi siswa iki jenenge kutute bertahanake siswa iki kumpulan taun enam pitung aturke walu siji wis dirasmekake edi siswa jenenge sing tasun ngadeg selawase aja pisan ngisinake edi siswa iki jenenge kutute bertahanake siswa iki kumpulan taun enam pitung aturke walu siji wis dirasmekake edi siswa jenenge sing tasun ngadeg selawase aja pisan ngisinake edi siswa iki jenenge kutute bertahanake
hati, berkirang-kirang hati, berkirang main atraksi, main aksi dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Berkirang-kirang hati, berkirang-kirang hati, berkirang main atraksi, main aksi, main fantasi, bukan sihir tapi teori. Fasal besar beda, fasal besar beda. Berkirang-kirang hati, berkirang-kirang hati, berkirang main atraksi, main aksi dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Pengunjung, semuanya, mari kita sama-sama menyaksikan atraksi kita. Aku mau disokot tapi rasane lagi. Para bapak lan para ibu, amreksane mereka atraksi. Berkirang-kirang hati, berkirang-kirang hati, berkirang main atraksi, main hati dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Kerlip lampunya lilin, lampu lilin gampang biarono, orang gampang jadi pemimpin, kudu sabar lahir dan batin. Berkirang-kirang hati, berkirang-kirang hati, this moment atraksi, main aksi dan fantasi, bukan sihir. Pengunjung, pengunjung semuanya.
sihir tapi teori. Suka tape rasane lagi para bapak lan para ibu amriksane maneka atraksi kirang hati berkirang hati berkirang main atraksi dan fantasi bukan sihir tapi teori. Karlap-karlip lampunya lilin, lampu lilin gampang biar totok. Orang gampang dadi pemimpin, kudu sabar lahir dan batin. Asik. Ini bunga melati putih bersih lambang sejati harum semar baumu memanfaatkan rasa menjadi umat Islam akan diuji kepada
jarong wong manis sambarang jarong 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 wong manis sambarang jarong tapi jarong wong manis kainan senyum bekas
aturan raeneng perkembalan punika sawang pentasan raeneng perkembalan punika sawang pentasan pentas wekdal punika yen wonten lepat nyun ngapura pentas wekdal punika yen wonten lepat nyun ngapura perjalanan kami melaju di sore hari persembahan kami mengharap ridho ilahi ku perkenalkan seni di seswa dari wanatri ku perkenalkan seni budaya bangsa sendiri negeri tempat pariwisata mancanegara sudah tersebar di seluruh Nusantara Indonesia Jaya akan budayanya seni budaya bangsa akan abadi selamanya orang kampung keladang Dang cari ilala hatiku bingung rindu kata orang hatiku bingung rindu kata
ya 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 ya. Najan ayu piret Putraku si ande lemah Tamparana putri kang unggah-unggahe Putrine lar ayu rupane Penting abang iku kakati asmane Pinatatina Adolan nabi sirina Kubal kubal yina Min hawa tawa Kupina Patina dalam manis serena Gopal Dina Min hawa tawa Ladirili odilo Bikapi makalaku Min hawa tawa Kupina batina Adalah nabi sirina Gopal Dina Bina watawa Labirili otelo Bekafe makalamu Bina Apakah Allah ing wekdal sonten punika Apakah Allah ing wekdal sonten punika dereng waket sae lan dereng waket aturan dereng waket sae lan dereng waket aturan raeneng perkampalan punika saweg pentasan raeneng perkampalan punika saweg pentasan pentas wekdal punika yen wonten lepat nyuwun ngapura pentas wekdal punika yen wonten lepat nyuwun ngapura Ulur kukape ayo ibadah ben ora kewale Gusti Allah eling ana sira ora
kabeh ayo ibadah men ora keweleh ing Gusti Allah eling ana sira urip nang donya bakale wong lunga mampir sedelo ikut temenono anggon mung ngaji kanggo sanggup kita yen wis tekan janji kabeh ayo ibadah men ora kewale ing Gusti Allah eling ana sira urip nang donya padane wong lunga mampir sedelo ikut temenono anggon mung ngaji kanggo sanggup kita yen wis tekan janji Lorku kabeh ayo ibadah men ora keweleh ing Gusti Allah eling ana sira urip nang donya padale wong lunga mampir sedelo ikut temenono anggon mung ngaji kanggo sanggup kita yen wis tekan janji Lorku kabeh ayo ibadah ben ora kewale ring Gusti Allah eling ana sira urip ning donya padane wong lunga mampir sedelo ikut temenono anggon mung ngaji kanggo sanggup kita yen wis tekan janji kaji jangan kono tumpakane onta lewat segara wedi banyu ora ana lewat segara wedi banyu ora ana numpak tali kaji jangan kono tumpakane onta lewat segara wedi banyu ora ana lewat segara wedi banyu ora ana numpak tali Di jaman kuno tumpakane onta lewat segara wedi banyu ora ana segara wedi banyu ora ana kaji jangan kono tumpakane onta lewat segara wedi banyu ora ana lewat segara wedi banyu ora ana numpak tali kaji jangan kono
sore